Os. Jos tenan ya Jo. Lah nggih. Lah ya, sayangin Demen arek nyalon dadi anggota TNI Kowat. Demen kok ora iso klebu ki kurang apane to iki? Masa TNI kok mlakune ngene? Oh. Mboten kurang jane malah berlebihan. Berlebih ya. Luar biasa. Dapat salam dari Komandan Wanto selaku yang mengomandai di Den Beckham Surakarta. Yang dulu di area Gilingan, sekarang berada di wilayah selatan ya Pak ya? Pak Dan. Betul sekali. Selamat siang Pak Komandan. Nggih. Sekecakaken. Niki sing dugi para prajurit danten. Luar biasa. Salah ngomong tembak das. Betul sekali. Malahne aku meneng ae. Meneng ae nang ngene-ngene kok meneng ae. Suatu ketika Den Beckham Surakarta juga akan mengadakan suatu kegiatan. Nanti Mbak Ina alah-alah untuk bisa menjadi bintang tamu. Nggih, damel sasaran tembak Pak. Iya. Ya aja kaya mangkono kowe iki Dek. Sia-sia lho karo aku ya Pak. Niki dawuh enten mboten Ina maju. kan terbiasa untuk menerima tembakan. Tembakannya beda. Halo. Halo. Iya. Nek arep maju wae. Leres sangat. Suko Panglipur Sinarengan KMB Gedruk luar biasa pada kesempatan siang hari ini. Kijo. Dalam Bapak Mulyono kuwi digawe sinaosa piyai putrane kakung. nggih. Ngajangi dimekarke dadi putri. Oh ngaten, alhamdulillah. Malah Kapolral alhamdulillah keluarga dari Pak Widodo ki jan asline yo tanah kelahirane Nggodekan Keragilan. Ngaten Pak Wid. Jadi ngiras ngirus mudik. Jin. Pak Dodo ya spesial luar biasa. Dari Nggodekan kembali ke Nggodekan. Nggodekan. Alhamdulillah. Monggo suka lelangan, mangke kula tak menuju ke kesatuan. Iya. Prajurit sudah siaga. Niki enten dawuh mboten saking Pak Dan. Pak Dan. Pak Pak Komandan wonten dawuh Om tembangi mumpung menapa? pinanggih. Dawuhipun punapa Pak Dan lelagonipun utawi Dono Swanten Pak Betul Dan. sekali. Oh luar biasa. Kersanipun ngregengaken swasana. Go Pak Dan. Cek. Oke, mangga. Cik, Malah kepala jumeneng lho Mas. Alhamdulillah. Go Pak Dan. teteh sing tresno mawon. Oh nggih. Ginarap langgam. Napa seragen? Napa dawuh? Seragenan. Seragenan nggih. Sap. Oke Pak Komandan, nyawer mboten? Iya geneh. Kok plus mbok tekokke iki lho yo kusah. Aku kan bloko soto mbange ngomong ning mburi yo tak blakake to, Jo. Kecek ya. Wah, ngene, Nduk. Kepiye? Bendaharane nderek. Oh, Bu Komandan onje. Ngampil sekedhap, Bu. Ning ngambil kok, Bu, ngambil. Amping nyanyi kok. Nggih. Nggih kados tenrum ngoten niku sami. Ora, pandan ora sapa kono kok. Ya. Ya, tetes sing tresno. Sarangan KMB. Paring asma sinten, Mbak? Dalem, Pak. Oh, dereng pitepangan. Kenalan, Salim dulu, Pak. Dalem paring asma Ina. Alah. Ya jiger anake. Kenalan nami kenalan, oh, Pak. Nggih. Semare Bu sing ora-ora iku malahan. Ampun iki Bu nggih. Iya.
lan dono swanten pandan kula matur mbah nuwun pandan. Yo, yo. Yen sinawang katon netra sapa wonge sing ra nandang tresna janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ra nandang uyuh Rasa tresno rina wengi nanging aku ra bisa kadang kates dadi jampi satetes tresno gawe kangen ning ati. Mujiku wong ayu uga sliramu ora bakal lali nadyan sewindu tresnamu bakal tak tunggu. Nggih. Benjang nimbali KMP nggih Pak Komandan nggih. Boleh Mbak, Boleh. nanti kalau ada peresmian kedua kantor. Oh gitu. bagus ya. Kalau tidak nanti kalau pas ibu hamil kedua, hamil ke sekian kalinya, nopo pas jenengan tetaan nggih monggo. Sing ditake sapa? Pak Komandan, Puges. menawa pengen bentuk yang baru. Ora wis apik. Anak saya udah besar Mbak, Oh, insya gitu. Allah nanti. Pak MC Ya, insya Allah boleh. nanti ya. Samdan, siap Iya, 86. oke. Nanti dicatat ya Pak itu nomornya ya. Mangkene MC ini mboten kula batalke Ya, mawon. nggih. Nanti satu kantor dibilangin campur sari ini apik, ngoten nggih. Nggih. Sae. Mangga. Tresno iki ora manjang, saya suwe, saya tambah tresno. Katon kowe ora bandingke, senadyan aku wong ora duwe. Asoy Pak Komandan goyang ya. Hey.
Lanjut, Mbak. Lanjutkan. Tresno iki ora menjauh. Saya suami, saya tambah tresno. Mantan kowe ora bedengke. Senadyan aku ora duwe. Terima kasih, Estu mbok Pak beli MC. taksi wonten dawa malih pandan tasih Untuk dereng Alen purno. mboten. Ditunggu acara Belum. keprajuritan. Belum Pak Sudah Jum. belum Pak Jum? Belum Pak. Oh, belum, Jan. belum. Mungkin lagi Pak. Belum Pak. Satu Monggo tembang Mbak lagi Pak. pilih. Satu lagi, Derek nggih. Siap. Tanduk. Mbak Epi monggo. Terima Gantas. kasih Pak. Ini Dek Terima Risma. kasih nggih Pak. Nggih, matur Iya. nuwun. Nggih, Pak. Suratan, Terima Mas. kasih. Iya kok sih. Kowe iki matur mojo karo Pak Pak. Dan. Iya. Buke karo buke.